Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bapak Ibu? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahu alazim. Wonten asalipun para bini sesepuh paduka kula hormati Bapak Ibu para mingga sedaya ingkang ugi kula hormati. Semoga boten supen kula panjenengan ngaturaken puja-puji syukur wonten asal-dalam Allah kanthi masan hamid. Alhamdulillahirabbil alamin. Nikmatipun Gusti Allah kasukaken kula panjenengan sedaya kajehna wonten injang punika saged makempal silaturahim wonten papan menika kanthi kawulujengan. Mugi-mugi saking niat langkah saking dalem tumuju masjid menika pun catet pun rekes dados amal saleh kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Boten ketanumpen selawat dan salam mugi tansah katetemna dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi tansah lumebar dhateng keluarganipun, sahabatipun, sapenderehipun dumugi wonten ing akhir zaman ing samangke. Amin Allahumma amin. Nun kepareng kula kemawonten sowan sepindah dari silaturahim. Alhamdulillah pun sawetawis wekdal kula mboten sowan nggih alhamdulillah jang punika saged pinanggih kesalajengipun mudi dawuh ing sedaya pangkrempang supados kedhik sas pepiling utawa mantu hasanah wonten enjang punika. Ibu bapak nyun sewu, pagi ini sedikit kita mengkaji adanya fenomena sosial ingkang kula panjenengan ngraosaken mungkin ngoten nggih adanya napa nggih BBM munda ngoten nggih ben mulai banyak kekhawatiran ki sesuk kepiye, belum lagi menawi kula panjenengan ningali teng TV meneh orang yang di napa nggih dalam tanda kutip Gusti Allah paring setunggaling pepemut sambu misalnya nggih sing duwe pangkat derajat akhirnya terus diduke. Tapi juga ada fenomena juga sebaliknya. Bocah cilik SD akhirnya terus diangkat bayari dadi akeh sinten? Farel gitu. Farel kalau mbiyen menika kita mau penutupan Purda DIY niku ajeng menghadirkan Mas Farel itu ternyata satu kali tampil niku 120 yuto. Bila niku sekali tampil Bu Cepi. Gitu. Sambu niku ceritanya kan sehari itu untuk setoran judi online itu 100 jutaan juga. Gitu. Nah, Masya Allah. Nah, niki mung fenomena mawon. Artinya kadang banyak orang sak menika wah saiki BBM munda iki sesuk kepemit apa pemuda. Mulai banyak kekhawatiran, kegundahan. Nah, itulah di ketika nyun sewu menawa penting mukadimah ayat menika pun kula aturaken surat Fussilat ayat 3 setunggal menika. Di ketika orang sudah tidak menjaga keimanan, ora sito istiqomah datang keimananipun, ternyata nanti justru yang muncul seperti tadi gitu. Kadang wong niku wedi ngadepi urip. Kadang wong niku susah gundah gulana. Kadang wong niku pesimis. Pramila wonten ayat menika dipun ngendikaken a'udzu billahi minasyaitonir rajim pangandikanipun Allah wonten surat Fussilat ayatipun 3 menika. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Pantinipun Gusti Allah, innal ladzina qalu sak temene wong-wong kang ngucap berkata Rabbunallah, sesembahanku Allah. Berarti wong sing iman. Dan kita Allah sebagai Robnya, Gusti Allah dados pangeranipun. Tsumastaqamu, banjur dhewe istiqomah. Sak sinten mawon kok sing istiqomah karo keimanane. Iku janjinipun Allah wonten 3. Nah, terus pripun len jaga keimanan? Mboten sanes kula panjenengan kados ngupakara taneman, ya kudu disiram, ya kudu dirabuk. Siramane nggih siraman rohani. Kenapa? Alhamdulillah nggih kula panjenengan wonten papan mriki sudah terjaga kajian-kajian rutin ini dalam menjaga untuk memupuk keimanan kita. Cobi nek kula ora tahu nyun sewu nggih kantuk nasihat, itu pasti yang hadir adalah kegundahan hati. Dan kita pramila hadir kula panjenengan lenggah wonten mriki wonten majelis menika salah satunya nggo nyirami rohani kula panjenengan, nyirami keimanan kula panjenengan supados langkung ngrembaka. Ngerabuke pripun? Dengan rabuk-rabuk kula adalah dengan zikrullah, ngoten nggih. Setidaknya menawi kula panjenengan basahi lisan kita dengan zikrullah, pasti akan beda. Wonten ing surat Ar-Ra'd ayatipun 28, alladzina amanu wa tatma'innul qulubuhum bi dzikrillah. Yaku wong-wong kang padha iman, atine dadi tentrem nalikanipun emut wonten ngarsa dalem Allah. Yen sewu sak menika kula panjenengan tingali mawon, akhir-akhir menika yang sering muncul adalah kita jarang membasahi lisan kita dengan zikrullah. Aktivitas napa mawon kadang sakniki justru yang muncul malah nyanyi gitu. Arep usak napa ibu-ibu masak nggih ngeten, wong kok ngene kok dibanding. Ame ngoten niku sakniki lagu wajib nasional tambah siji niku Pak sakniki gitu. Nggih angsal boleh, silahkan, nggak masalah untuk berhubung gimana. Tapi coba nek kula panjenengan diimbangi dengan zikrullah beda. Dan kita karena ayatipun Gusti Allah ngaten wong iman kuwi atine dadi tampen nalikanipun emut wonten ngarsa dalem Allah. Sering pun kula aturake, dhewe kula aturake aktivitas apapun kalau kita sembari kita sebut asma Allah pasti beda. Rinpun kula aturake seperti Imam Ahmad bin Hambal kalih tukang roti. Pernah dengar nggih? Imam Ahmad bin Hambal kalih tukang roti itu ora ngoten. Yaitu Imam Ahmad bin Hambal niku setunggaling wekdal perjalanan ngoten gitu. Safar niku kewengen. Nah begitu kewengen niku rak teng masjid ngoten. Nah setunggaling masjid ngoten. Malam niku ternyata masjid niku ajeng dikunci kalih marbote. Pak nyun sewu menika masjid ajeng kula kunti silahkan monggo medal. Akhirnya Imam Ahmad menika medal. Begitu tuki ratusan ngoten kepanggih tukang roti lho Pak. Keng napa kok medal? Niku kalih marbote kula ken metu harding ajeng dikunci. Bapak kersa teng dalem kula purun mau. Akhiripun diajak teng daleme tukang roti. Dugi daleme tukang roti apa yang terjadi? Pun cepake ambene ditebahi diresiki. Lajeng pun sediakan setunggaling unjukan kali secuil roti. Pak monggo sekecake kula tak ngodoni roti tinggi dodolan sesuk-esuk. Apa yang terjadi? Tukang roti wau ngadoni niku setiap gerakan apapun dia gerakan niku sing diwaos napa? Istighfar. Benapa? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Bu nyun sewu ibu-ibu nek masak niku sing diwaos napa, Bu? Nggih niku kadang ngoten niku sakniki nggih. Ya gitu ngaten gitu. Kadang Masya Allah itulah sing cobi nek niku diganti gitu. Artinya cobi nek niku kare ngoten karo subhanallah enggak astagfirullah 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 astagfirullah. Malah ora. Enaku kangen karo sliramu. Malah Madiun Ngawi ngoten niku. Cobi nek niku karo dikir astagfirullah astagfirullah. Subhanallah beda betul. Diamati kali Imam Ahmad bin Hambal wau. Lajeng dipurugi dicerai dan kita Pak nyun sewu saking wau bapak niku ngadoni roti kok diwaos istighfar fadilahe napa Pak dan kita lajeng tukang roti jawab ngoten Allah jawab semua doa satu yang belum apa itu Pak
saya kepengen ketemu Imam Ahmad bin Hambal. Pak, saya orangnya Pak. Dirangkul nangis. Niki menjadi jawaban menawi kula panjenengan kersa ngamalke istighfar dalam setiap aktivitas niku ternyata menjawab doa. Terus menawi kula panjenengan kok ada beberapa doa yang belum terjawab, silahkan perbanyak istighfar dalam setiap aktivitas. Ajeng teng peken astagfirullah astagfirullah, ajeng teng sabin nggawa pacul astagfirullah astagfirullah. Ngopo kang kumat ora zikir ngoten gitu. Tapi beda-beda nih. Karena menika pun sebataken ngoten. Sebuah kisah yang cukup masyhur yang ternyata niki menjadikan ibrah pelajaran kula panjenengan. Begitu lisan kita bahasa dengan zikrullah, ternyata salah satunya bisa menjawab doa. Dan Ibu bapak ingkang kula hormati, kuntur wonten ngajeng pilih nalikanipun kula panjenengan kersa istiqomah dengan apa yang kita ucapkan, keimanan kula panjenengan niku ternyata Gusti Allah badhe paring tigang perkawis. Yang ini menjadi jawaban akhir-akhir ini yang kenapa sekarang muncul orang niku takut menghadapi kehidupan, bingung, gundah gulana, pesimis menghadapi kehidupan karena ternyata orang mulai tipis keimanannya. Pramila nalikanipun kula panjenengan kersa istiqomah, janjenipun Allah tatanazzalu alaihimul malaikat senantiasa mendampingi kula panjenengan, membisikkan kula panjenengan dengan 3 hal. Yang sepindah Allah takhafu, jangan takut. Muncul asajah, keberanian menghadapi kehidupan. Yen sewu sinten mawon menungso niku mesti ya kebak sing jenenge masalah. Gitu, menungso nek kebak kumban niku jenenge laundry gitu. Wong niku mesti petuk masalah sinten mawon gitu. Mbok sing cilik, sing gedhe, sing sepuh niku sami mawon pasti ketemu. Sing sugih, sing larat ya mesti ketemu masalah. Sing bujang, sing wis duwe bojo ya mesti ketemu masalah. Ternyata menika kula istiqomah niku janjinipun Allah yang pertama tidak takut. As-saja punya keberanian menghadapi kehidupan. Saya wontenipun fenomena tadi nggih saiki BBM munda niki pripun ngoten nggih. Mundake mon ora mung sithik nggih langsung mak gregel rada krasa ngoten gitu. Yang kemarin beberapa wilayah niku sampai ada demonstrasi. Nah, ingkang baken kula panjenengan monggo pun pupuk pun sirami iman kula panjenengan fa insyaallah badhe pikantuk ingkang sepindah keberanian as-sajaah dalam menghadapi kehidupan. Yang kedua, Allah takhafu, yang kedua wala tahzanu, tidak bersedih hati. Itminan, ketenangan. Nah, inilah yang kula panjenengan tentu kemawon menika ketapun gatosaken setidaknya menika di ketika kula panjenengan niku menjaga keimanan pasti akan muncul yang namanya sewu ketenangan. Awit tenang menika ternyata akan ngajeng sampun kula aturaken hanya dengan senantiasa basahi lisan kita dengan zikrullah. Ngoten gitu. Sae menika zikir kula panjenengan seperti tadi nggih. Sabibaripun salat kita sebut asma Allah, istighfar nih mboten nggih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Silakan. Saged nggih ngajabi Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil ali. Jadi sarang-sarang enggak Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil ali. Monggo silahkan niku, monggo itu sebagai sarana kula untuk menenangkan.
Dan tadi monggo jenengan mengke ajeng nyanyi golek ning cobi juga diimbangi dengan zikrullah. Sebab menika menjadi ciri kula panjenengan tiyang-tiyang iman wonten ngasadar Allah termasuk istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Silakan laturake bilih kula niku kelingan nek simbah-simbah riyin ngoten gitu. Menika senantiasa zikir istighfar niku kena rengeng-rengeng gitu. Yang dulu sering terdengar mungkin di musola, di masjid niku dengan zikir yang saya sampai sekarang masih terngiang niku simbah riyen nek momong putune dengan itu. Astaghfirullahaladzim, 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 innallaha ghafurur rahim. Subhanallah, sering kula panjenengan dulu terdengar. Kula niku kemutan dulu simbah niku nek momong putune ngoten niku. Ternyata memang kula praktoke cepet le buku. Tinggi anak kula 6 gitu. Anak kula 6 niku nek bayi nggih Pak, kula anak awake cilik ning ngrasa ya sajae ngoten gitu. Niku kok ternyata subhanallah kula niku waktu kecil begitu bayi itu memang kalau dengan zikir istighfar cepet bubuke. Cobi sakniki nek bayi-bayi sakniki udangane napa Pak? Manuke cucaro lah cucaro ora usah diterangke manuke ngoten gitu. Cobi nek niku dengan zikir istighfar. Astaghfirullahaladzim, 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 innallaha ghafurur rahim. Cobi pasti bisa cepet bubuke. Beda. Dan kita pramila ketenangan, keimanan kula panjenengan muncul nalikanipun basahi lisan kita dengan zikrullah. Dan silahkan monggo Bapak Ibu menghadapi situasi apapun kuncine wong iman niku mung perbanyak zikir. Gitu. Masalah apapun kayak ngoten perbanyak istighfar. Gitu. Karena tadi istighfar bisa menjawab doa. Bahkan orang yang kersa mohon ampun di waktu sahur wa ilal mustaghfirina bi ashar. Gusti Allah badhe tahan murkanya, datangkan rahmatnya. Nggih hadis qudsi ngendikake ngoten. Mereka adalah orang yang mohon ampun di waktu sahur. Jadi kenapa kalau pas doya wilawah miri sewu reki kok aman, adem, tentrem bisa jadi nyun sewu para pinisepuh menika yang wong enjing maos istighfar. Mungkin ibu-ibu kayak ngoten yang sudah bangun pagi, qiyamul lail, setelah itu berbanyak istighfar. Niki sing dumugiaken rahmate Gusti Allah. Allah tahan murkanya. Awit cobi kula pastu beberapa akhir menika teng media nggih masih diliput ndek ben banyu segara mbludak. Dan gitu. Angin puting beliung. Gitu, mati-mati udan. Kalau wingi kena riki panas, riki udan mati nyok muncul adanya fenomena ngerti bablas ngoten gitu. Lah angin puting beliung nek nggih ngoten napa mosok angin ciut nggih mboten wus bablas gitu. Niku lah ternyata fenomena inilah bisa jadi kenapa awak di sini aman, tentram, adem, ayem bisa jadi dari amaliyah Bapak Ibu sing kersa bangun pagi memperbanyak istighfar, perbanyak tobat dan gitu. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika yang kedua. Yang ketiga wa absyiru. Menika kula panjenengan kersa istiqomah dengan keimanan kula panjenengan yang muncul yang ketiga adalah kegembiraan. Wong gembira, wong seneng niku mesti munculnya adalah optimis, at-tafaul, bukan pesimis. Anten ta wong wis klempe wah piye yu sesuk. Wah sesuk piye anakku dan sebagainya. Itu bukan ciri orang yang beriman. Kita punya Allah yang maha segalanya. Dan kita tetap optimis saja jalani kehidupan menika sesuai apa porsi kula panjang sedaya. Tidak akan mungkin kula panjenengan niku tertukar rezekine kabeh wis dijamin. Dan kita kula rin nggih nate DC Mas Agus ki anake akeh kaya kucing wandrindil ngoten gitu. Masyaallah nganti kula dilokku kan deder kere kula ngoten sampe saya keringat ya Allah. Wong Gusti Allah Maha Sugih. Alhamdulillah anak kula enem niku telu wis nyambut gawe. Ngoten gitu. Dadi Gusti Allah wis jamin. Siji niku pun melu mulang sing angka loro teng
DPU sing nomor 4 nomor 3 niku teng pertanian niku Gusti Allah jamin kula wis bismillah yakin mawon ternyata nggih ngoten gitu. Nah, ternyata itu mawon kita jangan pesimis menghadapi kehidupan menika. Artosipun tetap optimis, at-tafaul ngoten gitu menghadapi kehidupan nalikanipun iman menika pun jagi. Pasti munculnya adalah gembira saja hidup menika optimis bukan pesimis. Nah, pramila Bapak Ibu para penggah sedaya ingkang kula hormati, apa yang saya sampaikan pagi hari ini menyemangati kula Mbak sejamaah sedaya untuk senantiasa menghadapi fenomena sosial yang mungkin kadang muncul kekhawatiran, muncul kegundahan, bahkan nyok pesimis menghadapi kehidupan. Monggo carane mung jaga keimanan, datangi majelis-majelis taklim, majelis zikir dan gitu. Sebab itulah yang bisa memupuk nggih ngrembakake keimanan kula panjenengan sedaya menika. Tentu kemawon harapan kula panjenengan sedaya munculnya 3 hal tadi. Napa? Yang pertama adalah tidak takut as-sajah, munculnya keberanian gitu. Awit nonton to wong ki sakniki nek muni bingung ngadepi masalah mengakhiri dengan cara yang tragis. Gitu, ndek ben kan nonton teng kidul desa menika di masalah kon mijeti Mbah Purwo. Napa niku? Sepur dawa, gitu. Lho, niku rak wong bingung to, Pak? Saya sekarang bingung nek teng model Gunung Kidul niku senenge nyantelke gulune. Gitu. Niku banyak, Pak, nyun sewu. Artinya ya Allah nek mikir ngoten niku ya Allah, kadang ya ngeri nggih. Teng Sleman ndek ben nggih wonten ngoten niki masyaallah. Saya mung ngoten. Niki fenomena sosial yang tentu kemawon kula panjenengan bagaimana bisa mensikapi cara baik. Awit sinten mawon mesti berhadapan dengan menika problematika masalah dhewe syaratnya hanya dengan tadi nek pengin kula panjenengan tidak takut menghadapi kehidupan imane dijogo. Siraman rohani dipupuk dengan zikrullah insyaallah menika. Yang kedua, nek imane dijogo akan senantiasa munculnya yang adalah wala tahzanu, tidak bersedih hati, itminan, tenang, uripe tenang. Nah, ketenangan menika muncul di ketika kula panjenengan senantiasa sebut asmanya. Yang ketiga, wa absyiru, kegembiraan, atine dadi seneng, dadi ayem ngoten gitu. Optimis, at-tafaul gitu, bukan pesimis. Nah, inilah yang juga kedah kula panjenengan harapkan hari demi hari menjalani kehidupan menika. Para bapak, para ibu, ing akhiripun apa yang saya sampaikan pagi hari ini ada satu napa nggih hal yang mungkin juga kedah kula panjenengan senantiasa perhatikan nalikanipun kula panjenengan menjalani kehidupan di dunia. Rin pun ate kula aturaken nek kula panjenengan berharap kehidupan setelah di dunia menika munculnya 3 perkara. Niki ngemutke sekedhik bahwasanya kehidupan setelah di dunia menika itu adalah kehidupan yang hakiki. Di dunia menika hanya sebentar saja, hanya fana. Dan kita pasti menawi kula panjenengan berharap kata surat Al-Ahqaf ayatipun 16 dijanjikan oleh Allah kehidupan setelah dunia menika badhenipun dipun tampi amale, dipun ngapunten khilaf dosanipun fi ashabil jannah, dimasukkan ke surganya Allah. Ternyata 5 hal ini juga harus kita perhatikan. Menika kasebat ugi wonten ing surat Al-Ahqaf ayat yang 15. Ayat 15 ngendikake menawi kula panjenengan pun gunan jadi swakawan dosa, umur kita kalau sudah sampai umur 40 tahun setidaknya niku menjadi amalia harian, menjadi doa kita harian. Robbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Napa menika 5 hal ini untuk berharap kehidupan telah di dunia menika ning donya 5 amalan menika pun katosaken. Den gitu. Setunggal perbanyak syukur nikmat. Napa mawon sakniki disyukuri mawon. Gitu. Nyun sewu, kenapa munculnya penyakit yang sekarang aneh-aneh?
Ngoten nggih, stres gitu, terus sekarang munculnya asam lambung, ngoten gitu, penyakit asam aurat gitu. Dan mulai saat ini yang sering ngerti-ngerti kok kene cengeng, cingkeng, ngoten jimpe-jimpe, itu sebenarnya berawal dari pola pikir yang sekarang nyun sewu menghadapi situasi kados mekaten menika. Pramila pripun siji mungkon bersyukur saja. Gusti Allah wis naker gitu, kalau panjenengan sudah ditakar sepinten rezekine, sepiro kemampuane gitu. Masalah niku wis diukur la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sinten mawon wis diukur, oh Gus kowe tak ki masalah ngene wis cukup. Pripun dalam rangka untuk meningkatkan kualitas kula panjenengan sinten mawon mesti diukur dengan napa nggih ujian, cobaan apapun mesti ketemu. Pramila napa pokoke disyukuri, menerima takdir Allah itu sudah menjadi nilai ibadah. Ngoten nggih, pramila perbanyak syukur nikmat. Alhamdulillah. Yang kedua wan a'mala sholihan tardahu. Yang kedua beramal soleh sing ikhlas. Membiasakan diri dengan dipaksa, nek pun dadi kulinten kulino pasti menjadi ikhlas. Ngoten nggih. Yang ketiga wa aslih li fi dzurriyyati, mempersiapkan generasi. Ya Allah perbaiki generasiku iki sing iso mikul dhuwur mendem jero. Siapa nanti yang akan menjadi estafet amal, menjadi investasi amal menawi kula sampun suwun wonten ngayonanipun Allah, tidak lain tidak bukan adalah putra-putri kita. Anak berbuat baik, anak tuminta ingkang soleh, otomatis sama dulu kiriman. Kalau kita sudah meninggal, mungkin diajar ke anak yo tak ajari Al-Fatihah, selama dipakai kita sudah meninggal niku akan menjadi investasi amal. Alhamdulillah, monggo persiapkan putra wayah kula panjenengan menjadi putra putri sing saleh lan salihah. Donganipun kados donganipun Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas sholihin. Saged nggih? Cobi mangke monggo. Rabbi habli minas malih. Rabbi habli minas sholihin. Silahkan doakan putra putri kita sing iso mikul dhuwur mendem jurahnya putra putri sing saleh lan salihah. Kebaikan anak kita akan menjadi investasi kita setelah di dunia. Dan nggih, sing angka sekawan ini tuh betul ilaik. Amaliyah yang keempat adalah perbanyak tobat. Napa niku amal dengan memperbanyak tobat, perbanyak istighfar. Ini harapannya adalah menawi kula panjenengan duwe hal khilaf duwe dosa di ngapura. Awit pripun sing jenenge menungsa niku mesti tidak lepas dari salah. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Diilhamkan setiap jiwa sinten mawon mesti awake dhewe salah. Duwe khilaf, duwe kefujuran. Saapik-apik Mas Agus niku seh akeh dosane, seh akeh salahe. Tapi sejelek-sejelek manusia bisa jadi masih punya kebaikan karena pasti punya ngeten fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, pasti punya kebaikan. Dengan itu pramila tugas kula panjenengan senantiasa perbanyak istighfar, perbanyak tobat, fa insyaallah kita pasti akan diampuni dosa kula panjenengan sedaya. Ngoten nggih, perbanyak tobat. Yang terakhir, wa inni minal muslimin, ya Allah sungguh saya termasuk orang yang berserah diri semeleh uripe. Ngoten nggih. Sinten mawon saya sampaikan fenomena sosial yang sekarang ini ada niku kadang nek ora semeleh niku kadang nyok gegeden empyak kurang jaga niku kadang nggih nggih ketoke ngleling ngoten nggih telicis ning ternyata kempropok ngoten nggih. Pramila nyun sewu sakniki mboten sah napa nggih ningali yang sana sini, kadang sing jenenge wang sinawang gitu ketoke ngleling ketoke asik ning ternyata yang sini munculnya bukan kegembiraan tadi. Rin pun nate kula taraken mungkin teng mriki dulu kan dari seorang bapak niku uripe wis sakoke mblegedu. Mobilnya sudah mewah, rumahnya pun megah, tapi niki tidak ada rasa seneng. Tunggeng wekdal bapak menika medal. Nek awake dhewe ngirani sireng-sireng. Hiling ngoten. Hiling itu nggih Pak nggih. Hiling ke gabah ngoten gitu. Hiling niku mlaku-mlaku terus medal nggih mobil niku terus
Ngoten mandhet tenggen warung koboi utawa angkringan. Mas, aku gawekno teh panas sing nas gidel. Panas lagi kental. Ding Pak, monggo seruput. Alhamdulillah. Boten tebih menika, tidak jauh dari itu, tidak lama kemudian ada seorang bapak nitih sepeda kundur saking nyambut damel. Dek ngaten ngekrek terus mandap teng rumah yang tidak jauh dari warung koboi, warung angkringan wau. Standar ke mak cekrek langsung dodok lawang. Assalamualaikum. Terdengar sayup-sayup. Waalaikumsalam. Garwone. Cekrek buka ke lawang karo gendong putrine. Digendong ngaten terus pipun sing kakung ngomong disaut tangane. Dicium. Coba ibu-ibu nek sing garwane kundur karo sing disaut napane, Bu? Saut kanan gitu. Ini jatahku, ngoten gitu. Saut ngoten hanya dicium tangane, dibales suamine kalih ngelus. Putrane niku bapake sing ningali wau ki mrebes miri. Ya Allah. Aku apa-apa ono? Bondo turah. Apa-apa ono ning atiku rasa ngrasake seneng. Hanya melihat sederhana lho nggih. Delok bali nyambut gawe disaut garwane, disambut putra-putrinya, garwane karo putrane bahagia. Nah, nyun sewu, bahagia niku belum tentu banyaknya harta. Tapi memang harta bisa jadi bisa membahagiakan, tapi belum tentu segalanya. Pramila nyun sewu, semeleh uripe itulah langkah yang terbaik. Mugi-mugi kula pasedaya ing samanging ugi panggesangan sak bibaripun wonten donya menika estu dipun tampi ngamalipun, dipun ngapunten sedaya khilaf dosanipun, sedipun lebetaken swarganipun Allah. Amin. Allahumma amin. Kados mekaten saged kula aturaken akhiripun monggo modinonga kula pasedaya tansah tinayungan bagas waras, ayam tentem keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah, putra putri ingkang sholih lan salihah, rejeki ingkang kathah saha barokah, perkara ingkang baltatun thayyibatun warahun ala hadiniyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yufi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karim wa 'azimi sultanik. Wa sallim wa sallim wa barik ala nabi Muhammadin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa fil muslimina wal muslimat, mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Laka samqami lil wajib da'wat wa yaqatil hajat. Allahumma ftah lana hikmataka wa ansur alina rahmataka min khazanir rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbi hab li minas shalihin, Rabbi hab li minas shalihin. Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya an a'mala shalihan tardahu waslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Allahumma as'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Makaten semanten kathah kirang pangapunten bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.